Thank you.
Let's go.
sono. E quanto mi sa che ora ne vedo io. Oh,
aku. Thank you.
Thank you.
Cong. Ono apa? Carane nang gak foto perak wayu manggolo piye? Heh, tak ciri-ciri kene iku lha apa, Cong? Masya. Apa? Tenan po ora, kowe iso, Cong. Carane nang gak wayu manggolo. Yo, kandiane kok. Oh. Masa kok dites piye, Cong? Dites nah. Yo, kendang iki jajan-jajan ciri-ciri kok lha apa itu MS? Ngotak. Ya, ayo yang siji. Ngerti ya? Loro, telu. Kosong. Asin. Terus. Enak. Iya, terima kasih. Tunggu tangan-tangan. Iya, balik sedih mbak, balik. Balik. Cor, ini cor. Kenapa? Tak cilin-cilin balik. Eh, cor, tak tak ayo cor. Tak kok iso apa? Itu bocah-bocah. Kowe sunat ta urung? Eh? Urung. Sone sunat nanggap pekak ora payu nang dolan ta ora? Eh? Lah kowe wis apa wong meneh karep telepon ta moga? Hah, ngono. Iya. Bagus nek ngono ya wis ngene, wis diapal kabeh cah iki wis klothok nomere, Cul. Sone sunat dendo nanggap. Iya. Hei, saya aja suwe-suwe ayo dua ketoprak bareng-bareng lagi gunung etang lakonnya umur ini duomu ngono? Ya, kancam celok ono sudah bolong tengkorak kalau gudul kan metu ngono ya? Gak terus? DJ bareng itu biasa nih oh iya, DJ! Oh.
pun kelapan belum lamar lah buat kami gimana pun pas lamar pun tapi datu sakti pas layak nangis gimana pun sakti ting pas layak gua sore juga gua kalah yang ngono ceto gonku kepengen dua ini garwo buat iki sabar ampun kuatos menawi to ceto tapi lo penjengan pengen darbeni kurbuati menikah wonten maki taim wonten coro ono coro ini kanggu aku bisa cedak kawan popowati jur kepi caranya sakit kelampan menawi to penjengan kersonyi dropur buati tak corongi Ini
tak takoni. Apa kowe rumangsa tak jawab? Ora. Ora to? Lah ki mongko sing sambut dina mara ning nggonmu mboten sepeda onten e pate. Ayo. Sing nyolong niku mboten kenjenengan nanging kula. Nanging ingkang gaup kenjenengan. Kula nek nyolong wong wedok niku pinter nang boten. Ya ya. Boten pucetane. Bakal tak paringi